Yang kami hormati Ketua Takmir Bapak Haji Saiful Nurdin dan yang berbahagia Bapak Ibu jamaah. Marilah pertama-tama kita panjatkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena berkat limpahan rahmat serta hidayahnya pada pagi hari ini kita ditakdirkan untuk bertemu kembali dalam rangka mengikuti kuliah subuh di masjid yang kita cintai ini dan juga tolabul ilmi. Kedua kalinya salawat dan salam selalu tercurah kepada Nabi besar Nabi Muhammad SAW اللهم صل وسلم yang akan kita beri syafaatnya di hari akhir nanti. Ibu Bapak, pada hari ini, tepatnya hari Minggu atau Ahad, tanggal 25 Juli 2023. Hari ini kita akan mengikuti kuliah subuh yang akan disampaikan oleh Ustadz Agus Isna Arwani dengan tema "Mengapa Manusia Diberikan Ujian dan Bagaimana Cara Menghadapinya". Kalau anak-anak kita sedang ujian, ini biasanya suruh belajar, kemudian ada kisi-kisinya. Tapi kalau ujian kehidupan ini tidak ada kisi-kisinya. Oleh karena itu, bagaimana kita melibatkan Allah untuk mencari solusi menghadapi ujian dari Allah. Tapi kisi-kisi ora. Tentang hal ini akan dikupas tuntas oleh beliau, Ustadz Agus Isna. Sedangkan untuk Ahad depan tanggal 2 Juni, 2 Juli 2023, insya Allah kuliah subuh akan disampaikan oleh Ustadz Ali Ramzi dengan tema "Menjaga Tradisi Silaturahmi". Baiklah, Bapak Ibu, untuk mengawali acara pada pagi hari ini, marilah acara ini dibuka dengan bacaan Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Terima kasih, demikian mukadimah yang bisa saya sampaikan. Apabila ada yang sebelumnya, saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pada Nuwun sewu. Sewu. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala habibina wa syafi'ina wa qudwatina Muhammadin imamil muttaqin qaidil ghurril muhajjalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin adh-dhahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Hadratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para kiai, para sesepuh takmir Masjid Ta'awun khususipun Pak Haji Nurdin Saiful Nurdin gitu, Pak Haji Saiful Nurdin. Ingkang kula mulyakaken bapak-bapak, ibu-ibu sedaya ingkang sami rawuh, ingkang sami mirengaken pengaosan menika ugi sedayanipun ingkang kula mulyakaken. Langkung rumiyin monggo sareng-sareng ngaturaken puji syukur wonten ngarsanipun Allah kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Dene menapa enjang menika kula panjenengan dipun takdir tasih sami sugeng, dipun takdir tasih pinaringan kesempatan nambah sangu bekalipun sowan dhateng ngarsane Gusti Allah. Mergi kita sedaya menika namung camat calon Mati. Dadi muga-muga, mugi-mugi kita sedaya istiqomah di dalam iman dan Islam. Mugi-mugi istiqomah dalam takwa ibadah kita. Hingga kapanpun akhiripun kita sedaya dipun timbali Gusti Allah pinaringan husnal khatimah. Allahumma. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Kaping kalihipun, selawat salam kita aturaken ngarsanipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ing pangacap kita sedaya pikantuk syafaatipun ingkang saged kita rasaken barokahipun min yaumina hadza ila yaumil qiyamah. Allahumma amin. Bapak Ibu sedayanipun ingkang kula mulyakaken, saderengipun kita bahas soal tema kula ingkang kados didhawuhne Pak Yudi wau. Ketika kula disuwuni judul ini kalih Mas Dedi, boten ngertos nek badhe Idul Adha. Akhirnya jadwalnya dipun share, ternyata tidak sengaja jadwalnya pada hari ini adalah mendekati Idul Adha. Pramila sebelum masuk datang masalah materi, sekedik kula ingetaken beberapa hal terkait amaliyah kita dalam rangka meraih kebaikan-kebaikan wonten ing hari-hari menika. Sebab kula panjenengan saat niki niki berada di hari-hari yang sangat-sangat istimewa. 10 hari yang pertama wonten ing bulan Dzulhijjah niki adalah hari-hari yang paling istimewa. Antos dawuh Kanjeng Nabi, mboten wonten amal soleh sing dingamalne teng mriki teng suatu hari niku lebih utama melebihi amal-amal yang dilakukan pada hari ini. Antos para sahabat matur, "Ya Rasulullah, walal jihadu fisabilillah. Apakah jihad fisabilillah itu juga tidak mengalahkan amal soleh yang dilakukan pada 10 hari pertama Dzulhijjah ini?" Dawuh Kanjeng Nabi, walal jihadu fisabilillah illa rajulun kharaja. Gitu. Kharaja bimalihi wa nafsihi walam yarji minhu syai'an atau min dzalika syai'an. Terus iya, benar bahwa jihad fisabilillah pun masih kalah ganjarannya, kalah keutamaannya dibanding amal soleh yang dilakukan pada hari-hari awal Dzulhijjah ini. Kecuali adalah seseorang yang keluar dari rumahnya membawa jiwa raganya dan seluruh harta bendanya, lalu dia tidak pulang membawa apapun dari itu semua. Orangnya mati, hartanya habis. Itu yang bisa mengalahkan amal-amal soleh di sini. Pramilo sekedap malih kula jenengan dinten Selasa niku 8 Tarwiyah, ya. 8 Tarwiyah. Dawuh Kanjeng Nabi, 8 Tarwiyah niku faedahipun, keutamaanipun saged menghapus dosa setunggal tahun. Mantun ngoten, dinten Rebonipun. Oh, Rebo niku tanggal 9 Dzulhijjah. Dawuh Kanjeng Nabi niku saged menghapus dosa 2 tahun. Mane kejane iki pun ancang-ancang. Ancang-ancang benjing kudu poso lek iso. Bahkan nek saged mulai tanggal 1 niku langkung sae malih. Nggih. Boten napa-napa, meskipun yang paling disunahkan adalah 8 9, yang paling sunah 9, bukan berarti mulai 1 tidak boleh. Oh, boleh sekali dan bagus sekali. Dalam Islam itu yang dilarang, tidak dilarang puasa kan cuma 5 hari. Gitu nggih. Idul Adha, Idul Fitri, dan hari tasyrik. Jadi nek saged menawi jenengan termasuk ingkang gampil nglampahi poso, panjenengan lampahi poso. Saya sangat untuk hari-hari ini. Tanggal 8 poso, tanggal 9 poso. Nah, di tanggal 9 itu di samping poso, wonten amalan ingkang perlu kula ingataken. Terutama dateng bapak-bapak takmir. Mulai hari Arafah berarti dinane Rebu, ba'da subuh sunnah maos takbir. Kados takbirane nggih, takbiran bodho niku. Nggih. Jenengan maos pinten monggo, minimal ya setunggal, tapi akmal minimal sempurna ya tiga. Iku diamalne mulai subuh, mboten mulai maghrib, mboten, mulai subuh. Berlangsung 5 hari, Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu, Ahad. 9, 10, 11, 12, 13 tasyrik. Akhiripun dia dinten Ahad ba'dal asar. Kesunahan niki disandarkan kepada pelaksanaan sholat, baik itu sholat wajib ataupun sholat sunnah. Terus masih jenengan sholat-sholat sunnah piyambak niku disunahke. Nah, disunahne niku nek dilakoni asal ganjaran, lek mboten dilakoni eman, eman ngoten. Pane lek dilakoni oleh ganjaran, ndak dilakoni ndak apa-apa, paling ya ora betul lakoni. Bahasane eman-eman kan malah berusaha dilakoni. Tanggal 9. Nek sampun dalunipun maghrib nika niku wonten kesunahan malih takbir mursal, takbir yang pelaksanaannya tidak dibatasi oleh sholat, tidak dibatasi dengan waktu pelaksanaannya loh. Sak bari sholat mboten, tapi bebas sepanjang waktu, di mana saja, di tempat yang mulia atau tempat yang bebas, pokoknya mboten tempat sing terhina. Masjid-masjid, rumah-rumah, pasar-pasar, jalan-jalan itu dalam dipun sunahaken untuk digaungkan, digemakan takbir segaung-gaungnya, tidak batas waktu, semalam suntuk sunah niki. Itu dilakoni lah ganjaran, lek mboten mek gur eman, eman setahun ya mek gur pindho lho nggih. Malam Idul Adha kali Idul Fitri. Pun niku los niku. Ngantos kapan? Ngantos benjing imamipun salat Idul Adha mengucapkan takbirnya lafaz Allah Akbar, hamzahnya itu mulai usolli sunnatan li Idul Adha rakaatani imaman lillahi taala Allah lah niki. Begitu imam mengucapkan hamzahnya Allah Akbar, habis waktu kesunahan takbir mursal. Berarti yang tersisa tinggal takbir muqayyad yang kesunannya adalah sesudah sholat. Nggih, niku tambahane. Nggih, lek sing sampun pirsa kantun baleni malih kali mengingat malih. Nek sing dereng niki tambahan kersane pirsa. Lajeng di dalam mulai tanggal 10 Zulhijjah, mulai dinten riyaya Idul Adha, riyaya besar, riyaya kurban, ngantos tasrek sebelum maghrib itu ada kesunahan yang sangat besar, adalah berkorban. Napa korban niku sakjane? Lah niki mangke muncul, monggo sing wonten pertanyaan-pertanyaan, kejadian-kejadian yang ada di pelaksanaan niki kita buka niku pertanyaan. Sebab biasanya niki kathah pertanyaan. Ugi pembahasan Bahtsul Masail ingkang dalam satu bulan niki, 1-2 bulan niki yang ditanyakan masyarakat kebanyakan tentang korban. Oke. Bapak Ibu ingkang mulya, kurban niku menawi saking bahasa Arabipun min haitsul lafaz, dari sisi lafadznya itu diambil dari kata qaruba yaqrubu, maknanya dekat. Maknanya apa? Dekat. Qaruba yaqrubu qurbanan, masdar niku dekat temenan, dekat atau mendekat. Kemudian kalau dibawa di dalam istilah syarak kula panjenengan, di dalam syariat kita sedaya ngrawuh Pak Polisi. Napa? Syariat Islam, syariat fikih, fikih kita. Korban itu adalah kullu ma fa'alal muslimun taqarruban ilallahi ta'ala. Segala sesuatu yang dilakukan oleh orang Islam yang tujuannya untuk mendekatkan diri kepada Allah. Itu aslinya maknanya korban begitu. Sehingga nopo, bentuk apapun, sholat jamaah ngeten iki, niki nggih korban. Ngaos ngeten iki nggih korban. Sebab sedaya niki wau kita niatakan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Jadi beda kalih maknane Indonesia. Indonesia niku jenenge korban kan mboten kurban, mboten korban. Ya berarti mengorbankan sesuatu. Mengorbankan sesuatu, yang ngetokne napa ngoten, terus daerah lah hijau niku lagi korban. Wah, harus kadung korban sakmene kae bae ora berhasil ya. Ngetokne sesuatu sing ora oleh hijau rumangsane. Ya niku korban kita. Tetapi kemudian ketika dibawa dalam khususnya penyembelihan korban, ini akan lebih khusus lagi. Kenapa? Taqarruban Allahnya niku dipersempit dan maknanya itu dipersempit di dalam penyembelihan itu. Sehingga ada yang memaknani napa? Udhiyah atau korban ini adalah hewan. Ada yang menyebut hewannya. Hewan yang disembelih pada hari-hari yang tertentu, yaitu mulai 10 sampai 13 Dzulhijjah, yang tujuannya mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Ingkang cekap damel korban. Nah, hukum riyin. Hukumnya korban niku pripun? Jadi perlu kula jelaskan secara mendetail. Mangke praktek jenengan sing pundi. Tentu kita mulai dari madhab kita yang paling masyhur di Indonesia, bahkan di dunia, adalah madhab Syafi'i. Niki madhab kita sehari-hari. Bahwa hukumnya korban menika sunnah muakkadah. Kenapa? Sunnah muakkadah. Sangat sunnah sekali. Sunnah yang sangat dianjurkan kuat sekali. Tetapi kemudian dibagi dua. Pada tahap prakteknya dibagi dua. Sunnah muakkadah kifayah, sunnah muakkadah ainiyah. Kapan dihukumi kifayah sunnahnya itu? Adalah ketika keluarga pun si mudhahi, keluarga pun sing korban itu lebih dari satu jumlahnya. Sing urip teng jero omah niku bapake, ibuke, istrine, anake, pembantune, pokok sing ditanggung kalih kepala keluarga satu orang di rumahnya itu. Maka kalau ada satu orang yang melakukan korban sak griya niku, niku yang lain tuntutannya gugur. Tuntutannya, tuntutan sunnahnya itu gugur. Bukan berarti tidak boleh. Beda niku. Niki sami kalih niku lho. Salat jenazah niku hukumnya apa? Fardu kifayah. Fardu kifayah bagi laki-laki, bagi perempuan menika sah. Ibu-ibu nderek salat jenazah nggih sah, nggih angsal ganjaran. Tapi mboten gugurne kewajiban umpami sing nglampahi namung estri tok. Sing gugurne kewajibane kaum sak desa mriku niku adalah laki-laki, walaupun satu orang. Sehingga kalau ada satu orang sholat jenazah, wonten jenazah sedo teng desa mriku, wonten tiyang setunggal ingkang nyolati jenazah, niku sing lintune sampun gugur pun mboten dosa, maksudnya ngoten. Tetapi bukan berarti yang lain tidak boleh sholat. Boleh. Gitu. Dan semuanya yang melakukan sholat orang-orang laki-laki niku pikantuk ganjarannya sami ganjaran fardu kifayah. Ada lagi? Ganjaran apa? Fardu kifayah. Sunnah ini lagi ngoten. Dalam satu keluarga misalnya ada dua orang, tiga orang, lima orang, tujuh orang. Enten salah setunggal ingkang korban mendo mamane, punjul nggih pareng, yang setunggal niku minimal mendo dipunjuli pareng. Sebab ini juga kadang ditanyakan. Datang pundi kala wingi niku. Sing tanya niku, menawi punjul terus pundi, Gus? Oh, pareng, mbahe pareng niku. Sae sanget. Terus ukuran korban ibadah-ibadah sing sifatnya pun maliyah. Takaran yang diminta oleh syariat itu kalau dilebih itu bagus. Jadi tidak kok terus tidak boleh kurang, tidak boleh lebih, bukan. Niku minimalnya seperti itu. Atau zakat fitrah sak sha' 4 mud 2,7 2,8 kilo, amannya 3 kilo. Tapi jenengan badhe zakat fitrah kok 100 kilo, mbahe pareng. Bagus sekali. Lah tiyang mesti ini mendo tunggal cekap. Lah kok sapi, oh iya. Ganjarannya tambah bentung niku. Nah. On. Dan terus satu keluarga, andai kan ada satu yang korban, tuntutan sunnah kifayahnya sudah gugur bagi yang lain. Tapi andai kata yang lain melakukan juga tetap mendapat pahala sunnah kifayah. Tetapi kalau masalah pahala boleh diikutkan tanpa batasan bagi orang yang berkorban. Ada ya? Untuk pahala. Nah. Jadi umpami jenengan nyembelih korban, terus jenengan niati ngeten. Ya Allah Gusti, niki korban kula, mugi-mugi ganjarane saged kagem kawula lan sekeluarga, kanca-kanca kula, tangga-tangga kula, masyaallah, niku katut ganjaran saged sedaya. Tetapi atas namane niki lho, niki panggah lek mendo setunggal kagem tiyang setunggal. Ngaten. Niku teng kitab di mazhab, empat mazhab itu tidak ada yang mengatakan terus kemudian satu kambing mencukupi satu keluarga, itu mboten wonten. Sing wonten teng YouTube Syekh Ali Jabir dan itu Syekh Ali Fikih. Nek teng kitab blas mboten enten. Maksudnya niku lho, artinya sing disampaikan kalih Syekh Ali Jabir teng YouTube niku bahwa satu keluarga dicukupi satu, ini maksudnya gini niku, menggugurkan sunnah kifayahnya itu sebetulnya itu. Bukan masalah satu atas nama satu itu untuk satu keluarga, mboten. Niku sak keluarga nggih pareng masing-masing setunggal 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 niku nggih pareng. Niku teng Aswaja Ahli Sunnah Jamaah empat, Maliki, Hanafi, Hambali, Syafi'i. Blas mboten enten sing memperkenankan satu domba untuk lebih dari satu orang, itu mboten wonten. Kecuali min haitsu nggawa ganjaran niku wau kalih nggugurne sunnah kifayahipun niku wau. Ngaten. Mungkin-mungkin jelas nggih niki. Mungkin nek wonten pertanyaan jenengan sampaikan. Lah, bagi tiyang ingkang dalam satu keluarga hidup sendiri, sunnahnya adalah sunnah ainiyah. Sunnah napa? Ainiyah. Ya. Ainiyah ini berarti ya tidak bisa diwakili orang lain loh, kayak di piyambakan masalahnya. Contoh, panjenengan piyambakan ngumbara teng Jakarta, dados tiyang sukses. Akhirnya jenengan teng griya nggih sak kos, sak keluarga nggih piyambakan urip teng mriku. Ya, sing dituntut korban kalau jenengan mampu ya jenengan piyambak. Nggak bisa yang lain. Wong pancen jenengan piyambakan teng mriku. Nah, ngoten lho. Niku sunnah ainiyahnya. Kemudian niku mazhab Syafi'i. Nek mazhab Hanafi wajib ain bagi yang mampu. Nek mazhab Maliki sunnah ainiyah bagi yang mampu. Mazhab Hambali sami kalih mazhab Syafi'i, bedanya dalam masalah korban yang wajib atau korban nadar. Niku kalau Syafi'iyah mutlak 100% dagingnya harus diberikan kepada orang lain. Tidak boleh orang yang berkorban mengambil sedikit pun. Ini untuk Syafi'iyah. Tapi untuk Hanabilah, mazhab Hambali, niku tasih pareng. Mengacu pada firman Allah, fakuluhu wa at'imul ba'isal faqir. Makanlah olehmu semua hewan kurban dan berikan makan orang yang fakir. Nah, ini kalau untuk Syafi'iyah itu diarahkan untuk yang sunnah, sedangkan yang wajib itu tidak boleh mengambil sama sekali. Lah teng kitab-kitab niki perlu kula sampaikan, menawi wonten tiyang kundur saking peken kewan, ngasto domba, terus ditangleti tiyang. Pak, saking pundi? Saking peken hewan. Lah, niki lho beto kewan ngeten. Damel napa, Pak? Damel korban. Niki menurut jumhur nggih. Menurut jumhur niku sampun tiba nadar. Nah, makanya kan perlu kula sampaikan jenengan. Niku menurut jumhur ulama, aksarul ulama, kathah-kathah ulama niku nek enten tiyang ditakoni jawab ngoten niku kalih beto sapi kah napa nuntun napa kambing. Niku badhe damel napa, Pak? Niki kula damel korban. Niku cebloke nazar korban. Sehingga itu adalah korban wajib. Sehingga orangnya tidak boleh mengambil. Namun sinasa mekaten wonten mutaakhirin, ba'dil mutaakhirin ingkang menggali menika rifqon lil muslimin, mesakne tiyang muslimin khususnya yang tidak tahu. Oleh karena itu dilihat daripada niat, karena itu bisa jadi ikhbar, bukan maksudnya daripada yang sing dikarepne wong niku. Wong ki sirku tak nggih korban sunnah kok malah wajib piye ya. Akhirnya dilihat pada maksud hatinya. Nah, niki sing rada murah. Ini kagem tiyang umum sing mboten paham pun ngoten mawon, mboten napa-napa, sing dikembalikan pada niatnya. Tapi sing pun ngertos, hati-hati. Nek jenengan pengen sunnah, jenengan tambahi kata-kata sunnah. Pak, niku wau niku kambingnya damel napa? Niki badhe kula damel korban sunnah. Nah, lek korban sunnah niku ingkang wajib namung diberikan, pokok pantes diparingi walaupun sekilo napa sak ombrok, pokoknya jari daging kudu entah nggih. Wajib entah niki, lek mboten entah mboten sah untuk korban. Nek akikah niku saged entah, saged mateng, tapi sing apik mateng. Niku akikah. Nah, walaupun sekilo tidak masalah, sisanya dimakan dhewe, mboten napa-napa. Tetapi yang terbaik yang disodakohkan paling tidak sepertiga. Niku alhamdulillah ngoten. Minimal sepertiga niku sing paling sae. Disodakoni sedua ya nggih sae. Tapi sing paling sae disodakone meh 100% kecuali sedikit yang dimakan nggih menika bagian atine. Sebab niki yang sunnah Nabi ini ngoten. Kanjeng Nabi menawi korban niku kabeh dikekne teng gene tiyang nggih disodakone kecuali sedikit sing didahar nggih menika sing bagian ati. Apa niku? Saniki kasus dos pundi umpami wonten tiyang 7 urunan damel tumbas sapi. Salah satunya ada non muslim dengan bersandarkan toleransi dan itu terjadi di masyarakat. Ini kita bahas wonten Pondok Yardani kemarin itu kan kasusnya kan dari Talun. Enten seorang bapak yang ikut iuran korban itu non muslim. Mergo napa? Anake nggih pun masuk Islam. Jadi duwe anak, anak ini ku Islam. Nah, dan akhirnya dheweke ya napa niku meskipun dereng syahadat tapi yang baik demen kalau wong Islam, termasuk usume korban ngeten iki yang baik niku. Pun anu jenengan urunan sak mampune, mungkin kula tak derek-derek kula tutupe. Jadi cara regane niku 21 juta ngoten, dheweke 10 juta dhewe. Ya sing 11 niku liya-liyane didum-dum niku. Ini hukumnya dos pundi? Alhamdulillah, Bapak Ibu. Keranten kula jenengan derek mazhab Syafi'i. Dalam mazhab Syafi'i hal itu boleh. Hal itu adalah sah. Mengapa? Karena kepemilikan itu dikembalikan kepada niatnya masing-masing orang yang memiliki. Jadi sapi 7 niku, sapi setunggal dalam tiyang 7 niku seolah-olah masing-masing memiliki sepertujuh, sepertujuh, sepertujuh. Ketika disepakati miliknya orang 7 bersama lho nggih. Nek kados kasus ini kan ngoten. Ya kecuali lah urunan niku kabeh didamel dhewe-dhewe. Ayo urunan tuku sapi yuk. Regane piro? 21 juta. Lek iso 3 juta, 3 juta. Wah, anu lho Kang, aku duwene mek sak juta piye? Wah, lah aku arep ngewangi ya ora iso. Wis anu e. Wis ngene, iki nek dhuwit liyane, tapi iki aku ora iso bantu. Sampean sak juta ya porsine ya sak juta. Berarti kan tidak mencapai sepertujuh. Nah, orang yang memiliki bagian daripada sapi tidak sampai sepertujuh, otomatis tidak bisa diniatkan untuk korban atau untuk akikah, tidak bisa. Jadi minimal yang bisa meniati untuk korban ataupun akikah itu minimal memiliki prosentase kepemilikan daripada sapi niku paling boten sepertujuh. Ada nggih? Sepertujuh. Cara nilainya sapi niku 21 juta, paling tidak dheweke niku 3 juta. Tapi dalam kasus ingkang mau ditanyakan di Talun, itu kan karepe kan sing bayar kathah niku kan sedekah. Wis iki cake bareng wong 7. Nah, kalau sudah sepakati saling membantu, berarti sing mboten mampu bayar sak mampune, sing sugih niki wau lek enek punjule berarti koyok-koyok diparingne sing mboten mampu. Maka mriku miliknya 7 orang. Ketika milik 7 orang, maka masing-masing boleh meniatinya dengan niatnya masing-masing. Sitoke niat ibadah, sitoke mboten napa-napa, sah. Nah, niat ibadah niku nggih damel akikah, damel korban. Nah, niku. Niat mboten ibadah ya dijupuk dagingnya tok didol, apa arep dinggo mangan dhewe niku. Nah, non muslim dalam pandangan Islam itu bukan ahliyatul ibadah. Tidak dianggap ibadah dalam agama Islam. Nah, kan ibadahnya kan dalam agama mereka. Sehingga niatnya tidak bisa itu masuk ke situ. Artinya dia niku mengambil dagingnya ya diambil daging gitu saja. Boten bernilai korban ngoten lho. Tapi sah. Nggak beda kalih mazhab Hanafi. Ya Hanafi niku boten sah. Soalnya mazhab Hanafi sing ditingali penyembelihannya. Ibadah utamanya itu menyembelihnya itu, إراقة الدم, mengalirkan darahnya itu. Sehingga penyembelihan itu kan hanya satu, tidak bisa dibagi-bagi. Sehingga orangnya niatnya harus sama-sama ibadah. Baru itu sah semua. Kalau ada satu ibadah, satu tidak, tidak bisa. Berarti non muslim tidak bisa gabung di situ. Menurut mazhab Hanafi. Sing paling keren Maliki dalam hal ini. Maliki nek niku tiang patungan tumbas sapi kangge pitu wau, niatnya kudu padha jedo. Tiang pitu niku harus sama persis. Umpama korban korban sedaya, umpami akikah kedah akikah sedaya. Nah. Terus lek Hanaf napa mazhab kita niki Syafi'i kalih Hambali. Syafi'i memang Hambali niku murid Imam Syafi'i, sami. Niku boleh niatnya beda-beda, bahkan satunya ibadah, satunya tidak juga boleh, tidak apa-apa. Pertanyaan malih. Teng ngene niku musolane Pak Rokib nih. Pertanyaan. Kados pundi tiyang akikah ndamel sapi, gitu. Akikah ndamel sapi. Terus enten tiyang niku urunan, sebagian dan sing korban, sebagian akikah. Kan Kanjeng Nabi dawuh lek wonten bayi lahir niku sunah dipun akikahi kagem tiang jaler kalih, kagem bayi estri setunggal. Niku sunnah, betul wajib, sunnah makanya. Tetapi kalau damel lintune niku pareng. Karena hukumnya niku wau, hukumnya sapi niku sami kalih 7 domba. Nah, mungkin jidan muncul pertanyaan ngoten niku, nah niku hukumnya pareng, sah. Jadi tiang akikah damel sapi pareng, ya. Terus umpami niate dobel pripun? Nggih niat akikah, nggih niat korban. Ah, niki nek nderek Imam Ibnu Hajar mboten pareng. Nek nderek Imam Romli pareng. Jadi jenengan cerdas damel mawon pendapat sing pareng. Jadi ben ganjarane dobel. Imam Romli. Lajeng bagaimana hukumnya? Niki ya ditanyakan malih. Blekoteanipun korban itu menggunakan uang masjid. Blekoteanipun korban niku ndamel uangnya masjid. Hukumnya dos pundi? Nah. Niku jumhur ulama mengatakan tidak boleh. Jumhur loh, jumhur. Kebanyakan ulama tidak boleh karena masalah korban itu adalah ibadah nafsiyah yang kembali pada diri masing-masing yang berkorban itu. Ganjarannya utuh jelenuh tekane wong sing korban niku. Sak mestine piyambake sing menanggung biaya berkotean niku wau. Namun demikian ada celah, Bapak Ibu, ada celah. Yaitu napa? Misalkan di masjid itu ada uang untuk sosial atau niki kotak amal niki. Kotak amal niku ketika tiang sedekah teng mriku kan niatnya kan bebas to, nggih. Insyaallah rata-rata tiang sing teng mriku niku kono-kono terus pundi carane takmir anggene mentasarufkan sak apik-apike, ngoten ta. Lah, wonten kitab Al-Fatawa Al-Kubra Al-Fiqhiyah. Niku didhawuhaken pareng untuk mentasarufkan hartanya masjid, satu untuk masjid itu sendiri, kemaslahatan masjid, yang kedua untuk kemaslahatan لعموم المسلمين, untuk kemanfaatan umumnya orang Islam, kaum muslimin. Makanya termasuk niki meskipun tidak langsung, contoh duit niku didamel tumbas kopi, amrih tiang-tiang sregep mriki. Pareng niku. Kados mriki biasanya riyen di rumah sekolah enjing ngoten niku wonten makan ta, nggih. Ah, biasane niki sik pacut napa mboten? Biasane niku lho, nggih. Enten tok makan anu pagi. Niku pareng. Wong nggih makmur ki masjid tok. Utawa Jumat niku umpama diberi kas untuk kemakmuran masjid boleh. Nonton enten niku tumbasaken napa Aqua kayak kopi kan malah wong seneng. Nah. Ah, kula dengan mengacu pada niku. Menggunakan tadi, ini muqabil dari yang paling, yang jumhur tadi tidak boleh, tapi dengan pendapat kedua ini boleh. Jadi menggunakan uang masjid untuk niku diambilkan dari niku sumbangan kita sing kotak amal itu kan pertama orang yang memiliki kan jelas ridho kalau dengan itu. Nah, kemudian itu juga kepentingan semua kaum muslimin. Kepentingannya apa? Ah, bahwa yang diragati dengan belkotean dengan uang masjid niku semua orang yang mau korban di situ, tidak pandang bulu, siapa saja kan mriku dibiayai kalih niku. Berarti kan niku mboten pilih-pilih to nggih. Artinya itu untuk siapa saja boleh. Yang kedua, kados kreseke dan sebagainya niku kan ya butuhe kaum muslimin sing dipun teri niku. Kene butuhe ngglodhak kan namung dagingnya niku. Lah, napa tiang-tiang kon moro dhewe nggo kresek dhewe-dhewe? Artinya itu ada umumil muslimin tetap ada. Makanya dengan pendapat yang lebih murah itu boleh. Oh. Terus untuk tasarruf pemberian pemberian daripada daging korban niku rodok luwes, mboten kados zakat. Zakat niku asnafe pun jelas 8 niku. Sedangkan untuk korban niku bebas siapapun, apakah fakir miskin atau orang kaya raya juga boleh. Jadi bebas. Didum sak duwe rata, mboten napa-napa. Cuman bedanipun ngeten, Bapak Ibu. Bagi orang kaya itu ada dhiyafatun minallah. Suguhane Gusti Allah kangge kaum muslimin. Makanya niku mboten pareng didol lek wong sugih. Niku kudu dikilawuh. Nek mboten entek sakniki ya benjing dijendeng apa di kulkas sik niku. Tapi kangge tiyang sing fuqara masakin niku tamlik, dados tibone tiba milik. Oleh karena tiba milik, bebas niku. Dan dijual saged yang miskin. Fakir apalagi. Dijual pareng, tumbasnya beras napa sing dheweke luwih butuh ngoten monggo. Niku pareng bagi yang fakir miskin. Yang kaya tidak boleh. Pertanyaan menarik. Apakah boleh diberikan kepada non muslim? Lek jumhur mboten pareng. Jumhur pendapat yang paling besar itu tidak boleh. Meskipun kita pakai jumhur itu masih ngeten loh. Meskipun korban tidak boleh kepada non muslim untuk pendapat ini. Kalau jenengan kan bisa memberi dari jalur sedekah toh. Solusinya Pak nggak enten ngoten lho maksudnya. Jadi makanya jangan sampai kesannya adalah kita itu tidak sosial dengan tonggone ngoten. Tetapi ada pendapat kedua yang agak murah, boleh diberi asalkan apa, miskin. Niku nggih mengacu dateng ayat kala wau. Fakuluhu wa ath'imul ba'isal faqir. Makanlah olehmu dari daging korban itu dan berikan makan pada orang yang fakir. Mriku Gusti Allah mboten dawuh al ba'isal fakir al muslim. Gusti Allah mboten dawuh ngoten. Wong fakir sing Islam niku teng ayate mboten ngoten. Namung wa ath'imul ba'isal fakir. Wae ana mangan wong sing ora duwe apa-apa, wong sing fakir. Ah, niki ada yang membedakan itu. Tapi mungkin sing ngeten, sing kaul paling lemah niku masih boleh-boleh saja, wong intinya sedekah diberikan siapa saja boleh, ben napa niku damel napa ben tambah demen karo Islam kan ngoten. Niku pareng-pareng mawon. Riyen niku kula gentikan dugi mriki masalah korban. Enten pertanyaan apa mboten? Monggo, Pak Yudi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Korban yang saya tanyakan, seandainya sudah disepakati kita korban sapi untuk 7 orang, kita akan iuran disepakati 3,5 juta atau 4 4 juta nggih. Harga sapi itu ternyata mepet dengan iuran. Artinya mepet kurang napa punjul? Lebih lah sedikit. Oh, nggih. Nah, untuk biaya operasional itu nanti bolehkah kalau di lingkungan masjid, bolehkah mengambil uang kas masjid atau harus iuran lagi? Kalau iuran lagi itu rasanya terus iuran sama wajib iuran mana juga itu harusnya lagi. Matur suwun, Pak Yudi. Pripun lek wonten tiang urunan duitnya kurang katanya. Oke. Duitnya kurang tadi niku, kurang kedik. Untuk operasional lagi. Berarti niki menurut pendapat yang kedua, solusinya mengikuti pendapat yang kedua, tidak yang paling besar tadi. Pendapat jumhur tidak boleh pakai uang masjid. Tapi pendapat kedua tadi wonten kitab Fatawa Al-Fiqhiyah Al-Kubra niku termasuk لمصلحة المسلمين. Gitu nggih. Karena nanti kasus itu tidak hanya ditetapkan untuk orang itu, siapa saja barangkali yang punya kasus sama di masjid kan saged minta bantuan masjid untuk anu. Sehingga kula wantun membolehkan di situ. Karena mengacu pada ini kepentingan لعموم المسلمين. لعموم المسلمين. Terus kalau kita mintakan restu dari orang-orang yang sodakoh, orang-orang yang sodakoh kotak biasa niku. Niku insya Allah kok yakin ridho kula. Kecuali ingkang tiang niku sodakoh niku khusus. Marani langsung Pak Ketua Takmir napa sinten rodok kathah 5 juta, 10 juta, nyuwun sewu kula titip sodakoh niki damel bangunan masjid. Nah, niku harus untuk bangunan. Sing pokoknya gadah niat khusus ya kudu khusus nih. Karena barang hibah itu harus diperlakukan sebagaimana masuknya oleh wahib, oleh maksudnya si pemberi lah, sesuai amanah orang yang memberi. Oleh karena itu kalau kados kotak amal ngeten iki lho, ini mek gur mulai sing 500, sing 2000, 5000, gedene 10.000 ya sok-sok kala-kala nek 50 nek kala-kala. Lha niku lho, pranggih kinten-kinten mau ditakoki niki damel kemaslahatanipun kanca-kanca bapak itu ngoten pareng napa mboten? Kira-kira kok oleh karo Mas kula. Nggih napa nggih? Oleh ora ya kebacut ngono tok ae. Nah, ya terus solusinya niku pakai pendapat yang kedua tadi. Nggih, matur suwun. Wonten malih pertanyaan korban? Monggo Pak Polisi, Pak Nur nih. Pak Nur. Nggih. Nggih. Boten pareng. Nggih, boten pareng. Korban itu 100% tidak boleh ada bai' di dalamnya. Tidak boleh ada jual beli di dalamnya. Ya, kecuali mazhab Hanafi mengke, tapi itu dibalekne teng gene fakir miskin malih anu nih. Niku lek mazhab dhewe Syafi'iyah niku total tidak boleh. Makanya jalurnya harus sedekah. Diparingne mawon, paringne wong miskin ya lah penak. Wong sing miskin mengke kalih mriku didol lah baru pareng, mergo niku sudah bagian daripada piyambake. Utawa disedekahaken kagem kepentingan masjid napa-napa. Intinipun salah satu bagian dari daging korban itu tidak boleh dijual sama sekali. Makanya bayar sing beleh ndamel ndas umpamane, Pak, jenengan sing beleh bagiane ndas. Kok niku sebagai upah niku mboten pareng. Umpama pengen maringi kudu maringi kalau jalur bagian sedekah daripada korban itu sendiri. Mboten pareng dibayar utawa dibayar nggih dhuwit kowe di luar niku wau. Ngoten. Jelas, Pak, nggih? Mboten pareng dipun jual. Wonten malih, Bapak Ibu? Sampun? Cekap nggih. Niki jame pun mantun apa dereng niki? Oke. Berarti materi sing niku duka kapan malih. Eksis sing ben enten judule pun enten piyambak. Nggih pun, mugi-mugi manfaat barokah. Mugi-mugi ibadah kita dipun terima Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita tutup anti doa. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تطمئن بها قلوبنا وتنفع بها علومنا، تقضي بها حوائجنا وترفع بها درجاتنا وتهدي بها قومنا، تخلص بها قلوبنا، تلهمنا بها علوما لدنيا، تكرمنا بها بالسعادة والكرامة مع ذرياتنا، وتكثر بها أموالنا، أصحابنا، تلاميذنا، أتباعنا وضيافنا، وترزقنا اللهم تمام نعمتك وتمام رحمتك وتمام رضوانك. وصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تحشر فيه الخلائق أجمعين. الحمد لله رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Matur suwun perhatosanipun, nyuwun pangapunten wonten kekiranganipun. Allahumma ihdina siratal mustaqim wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. In.